Suminten kok numpak salon. Mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kon arana sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya. Alus to? Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejet. Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukange kamera ya mah dumuk-dumuk. Wo kurang ajar. Sapa? Iki. Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet. Wong wedok ngentek ra. Lah salah tak oyak terus. Aduh oyak ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Kenjalo. Iya. Begadang. Yo. Hey. Sareku aku ngomong kentar ayo dari ayo begadang kembangkan langitmu dasar dina malam Minggu ya oh sembah nuwun ya
Wis dibuka suasanane. Wis ganti adegan. Ya. Mau adegane jejer saiki wis adegan limbukan. Ya. Mengeti ulang tahun Desa Playen ingkang kaping 158. Ya. Bengi iki katimbalan sowan mrene didhawuhi dening piyambake Bapak Lurah sing nalika semana rawuh ning sudunge awake dhewe lan uga pahargyan pungkasan rasulan ana ing Desa Playen kene no. Iya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Dipapanake ana ing lapangan. Iya. Sing ora dienggo bal-balan. Oh iya. Ha iso toklek sikile nek bentuke kaya ngene iki. Lah iya. Jarine lagi digawe kok ya Mak. Lah iya niki dadi PR penyanyi Bapak Lurah. Ya sing nyatane mau aku diparingi pangandikan karo Bapak Lurah. Pancen panjenengane isih dikersake dening para warga masyarakat. Ya isih dipercaya dening para warga masyarakat. Nek tumrap aku mah kuwi dadi cambuk pamecut nggone tansah mbangun Desa Playen iki bebarengan karo warga masyarakat ngendi pandhigani dening para Bapak Lurah lan sak staf kelurahan kabeh. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Tegese jroning pilihan ora ana sing daftar minangka dadi jago. Ora eneng nok wis alhamdulillah. Ya. Mau aku kaget ngragap wong foto karo putrane putri. Ya, niki mungsuh kula. Lho. Anake kok dimungsuh ki piye? Ternyata ya kuwi mau no. Oh ya ora apa-apa ya Mak. Iya mergo nggo syarat gandeng wis dipercaya ya tetep kudu lumaku panjenengane nadyan sayah dikaya ngapa upama nuwun sewu wis kesel dikaya ngapa nek rakyat isih keparengake ora kena selak ora kena indha jer kuwi dadi panggilan kewajiban sing kudu dirampungake no. Ya ngono ya Mak. Iya. Ora sang gagas awak kesel ngono ya. Nek nyata kuwi dadi srana murakapi sagung bebrayan gedhe awak dhewe ora kena selak. Ya kaya awake dhewe iki. Ya. Ora perkara apa-apa, upama Pak Lurah mesti ora lila nek bengi iki aku nyuwun Pak kula tak mboten mayang kula tak ngaso. Mesti ora lila. Arep aku diwenehi dhuwit akeh ning aku trima ngaso. Ning gandeng nuwun sewu kuwi panggilan wis dipercaya nglipur penggaling para lenggah. Mbuh terlipur utawa ora ning sing baku wis dipercaya dening para warga masyarakat kuwi aku mung wajibe sendika. Ya, bener, Mak. Kaya Pak Lurah kuwi ya wajibe sendika. Ya, wis dadi pengayomaning para warga masyarakat. Ya. Ya kuwi, ya. So nek dadi wayangan neh, heeh. Tok bulan baleni rumangsane apa? Anggep iki sak kepenake dhewe ora. Ndak supe kok ya no. Iya, ya ora kok ya Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi kanthi tanggap warsa Desa Playen ingkang kaping 158 menika kula namung saged nguncupaken asta kunjung ngersanipun Gusti sinambi wungon sedalu natas kados ngendikanipun Jeng Sunan Kalijaga. Ya, wong tugur sewengi iki bakal cepak bokor kencanane, cepak nugrahane. Ya. Wong seneng melek mula warga Playen ingkang semene padha mlumpuk ana ing lapangan padha kejaba mresani wayang sing diaturake dening para pemerintah kelurahan Playen ning sing wigati monggo sarengan mboten ketang namung telung kedheping paningal nguncupaken asta nyuwun dhateng ngersanipun Gusti mugi-mugi Desa Playen pinaringana ayem ayom tentrem nir ing sambikala gemah ripah loh jinawi kecekapan mongko menapa ingkang dipun kajengaken para warga ingkang dipun gayuh saged kalaksanan sing dijangka isa kelakon. Allahumma amin. Kene sing dikarepke ngono kuwi no. Ya. Wis ujube wis diaturake. Ya. Kok lakone malih. Lah iki mau dirubung karo para mas-mas sing nganggo bathik Pak Lurah ya dirubung ampun Semar bangun kayangan Bagong bangun desa. Oh. Jane lakon kuwi eneng ora? Ora. Kuwi lakon gaweanku ana. Oh, malah pas mau ki sedina ngedek aku mau diwawancarai karo Mbak Ketsi saka Amerika tentang lakon-lakon tentang wayangan. Apakah Pak Sino punya lakon sendiri? Banyak. Termasuk iki tak critake iki mau tak Mbak silakan menonton iki lakon karya saya ya mbuh. Ketemu ngakal apa ora sing baku aku wis berusaha gawe. Ya.
Tahu lho nek ana sing nyuwun Semar bangun SPBU barang tahu. Ora pecah ndase kuwi. Iya, niyata sakuwi tak sakuwi. Bagong gugat, Bagong krija, Bagong takon bapa. Kuwi kabeh aku alon-alon belajar nganggit ya nyatane ya akeh sing padha nyuwun. Lakon iki lagi tak lakokke pisan ning Bambang Lipura. Oh, kuwi aku takon. Lah nek lakon Bagong takon bangun desa niku terus pripun? Wis pokoke Pak Dalang mboten kurang lakon pun sumangga karo lunga kae edan to. Iya. Ya tetep tak gawe. Nyatane bengi iki malah disuwuni nang kene berarti padha miyarsakake, padha mresani, padha nggatekake. Oh iya ya Mak, iya. Mula ya matur panuwun tanpa pepindhan. Ngono ya. Ora tok tulis saben-saben lakonmu kuwi. Men dieling-eling karo sing padha mresani. Luwe-luwe kanca penabuh, kanca wiyaga kuwi sok nek wis mbuh pirang puluh taun, pirang abad ana tukulan dalang dijaluki lakon Bagong bangun desa. Mesti do diparani. Pripun yen lakone Pak Sina nika mboten kula tulis. Ah ngene, men dienggo golek dhuwit wiyaga-wiyaga kuwi. Iya. Kalau golek rokok. Heeh. Tak critane aku ngerti ning tukokno jarum sik ngono. Ya biasane ngono kuwi. Heeh, matur sembah nuwun tanpa upamana. Ya. Sembah nuwun ya. Iya. Matur suwun ki kanca-kanca komplit sowan mrene. Ya. Presiden ya ana 8 nek ora kleru. Ya. Heeh 8 nok. Ya. Jumbo karo ngendikane Bapak Lurah kabeh saka rombongane awake dhewe. Ya. Kejaba saka kuwi disambi karo maca layang ya no. Apa ana layang eneng. Iki kula Supriyanto Jeruk. Wah, iki mesti panjenengane mesti mresani. Badhe nyuwun lagu Selendang Biru Sarung Jagung. Lagu niku kula kintun kagem Bapak Lurah Playen. Angkringan Mbah Partini Taman Kuliner Wonosari, Bakule Gule, Mbak Wasilang, cekap semanten Mbak Cangik matur suwun saking kula Supriyanto Jeruk Sari. Ya. Pirang lagu? 2 lagu. 2 lagu kok ming sewadah. Ah iya. Paling ora ya 2. Ya wis ora apa-apa, Mak. Terus sijine iki Nawala ana sore maulim. Lah isine nanti iki. Ha iki. Oh, tuh. Oh nggih matur sembah nuwun. Ya iki dibuka sik, Mak. Wah. Kula Ari Firman, penggemaripun Bu Cangik badhe nyuwun tembang Podang Kuning utawi Jineman Kandhek. Ya. Kakintun kagem sedaya PWKS wonten pundi papan saha kagem Bapak Lurah Desa Playen serta perangkatipun mugi Desa Playen tansaya ngrembaka maju. Amin. Sing dijuwun ya ngono. Saking perumahan Puri Langgeng. Oh iya. Wonten ing daerah Seana nek ora kleru iki no. Ya, investasi menguntungkan di Kota Wonosari. Harga mulai 260.000 juta. Iya. Omah kok 260.000 ki omah apa? Kawasan iki di Kota Wonosari, Yogyakarta, rumah mewah bernuansa modern, harga terjangkau, bisa dicicil ke developer. Ya. Matur sembah nuwun, nyuwun apa? Nyuwun caping gunung kagem ayah lan ibu tercinta lan sedaya warga masyarakat Playen lan kagem Bapak Lurah sak stafipun. Wah iya. Saka Puri Langgeng perumahan kok. Ya. Resmi banget iki. Ya. Diaturake. Mangga mbaka siji ora ya rampung tekan gone. Ya. Terus nek lakon Bagong sisan gawe ben para pamirsa para lenggah ya do ngerti kabeh. Nek lakon Bagong bangun desa iki mongko panakawane metu ket sore tekan rampung nganggo gara-gara ora mak. Tergantung. Oh. Tergantung waktune, nek waktune isih akeh ya nganggo gara-gara. Lah sing dadi Semar anu Garing Petruk Bagong. Lah tenan tok takoke terus nek badar saiki. Iya. Menengo to, wis engko tak gawene rasa kuwatir. Oh iya. Tak owa-owane mbok alon ora karo mlaku iso dowahi mboko sithik. Iya. Ngono ya. Ya diaturake. Ki ana sing nyuwun samping gunung diaturke sik no. Ya, mengko gek lagon-lagon liyane diurutke saka Mbak Tiwi tekan Mbak Prastiwi. Oh iya. Kabeh muni men ora ana sing ora muni. Ya, mboko siji diurutke monggo. Neno. Monggo. Saben bengi nyawa
Mas. Bengi iki ya di-streaming langsung ya. Saka channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Oh iya, sing nonton pira, Mak? Sing nonton iki rada lumayan kok. Mbok pancen do tergila-gila karo Bagong. Iya. Sing nonton iki seluruh dunia iki wis mencapai 23.000. Oh iya. 23.000 penonton. 23.000 penonton. Nek tok mbiyuke ning lapangan iki ora amot. Oh iya. Tambah piyai semene iki ora amot. Oh iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Yen memajang monggo bacute ya. Yen memajang mung karo jana kuning Tang. Nah. Jejere ya. Ya, sinden hamil iki no. Ya. Ora apa-apa. Kembang wae meton. kembang wae waton guna Jejere meneh. Ya. Ngene iki rak cucuk. Iya. Pacitan. Ya. Pacitan Sarwi. Jendol jenang. Tambahan sithik. Iya. Panas, Mbak Ayu. Ya. Panas. Hutan. Ayo kembali ke Mbak Tiwi Parian. Ucapan selamat ulang tahun kagem Desa Playen yang ke-158. Ya, main belajar mikir. Ya le mikir ki wis suwe kok belajar mikir. Ayo, mangga. aku barbayen. Ya ning tenan kok asline ya kok. Ya, terus bar ndoboli. Nek cara Banyumas ndoboli. Ya terus Metu putri. Metu putri. Mugi warga Playen. Murah rezeki. Amin. Apik kuwi. Yo Mbak Agnes. Yo. Aku jajan. Jajan. Tuku bakso 5. Tuku bakso 5. Loroe cukup kok 5. Terus Selamat ulang tahun Playen ke-158. Weh. Mugi saya ngrembaka. Nah, apa-apa dawa ora masalah. Iya. Selamat ulang tahun Playen ke-158. Ya. Jejere. Yo Mbak Orisa. Ucapane apa ucapane? Ya. Nyambel terasi. Nyambel terasi. Kok suarane lucu dhewe to mrene iki. Nyambel terasi. Modulasine swara dhewe-dhewe, ciri khase ya dhewe-dhewe. Heeh, terus goreng tahu. Nyambel terasi terus goleng tahu. Terus goreng tempe. Terus
Mboten Pak Gawe tempene jangan. mboten. Malah olah-olah. Ra sida parikan. Selamat ulang tahun Desa Playen mriki. Saya maju. Lho, aku teneh kebablasan. Kene mau saya maju, kono maju terus. Iya. Mboten kok. Ya wis ora apa-apa. Jejere ya Tin. Iku ya saya maju. Mangan roti karo sukun. Wah ora gathukane kuwi. Ora apa-apa, yang penting mangan. Oh ya wis. Ambok mangan roti ro telek. Jenengan purun po? Emoh aku. Dulitke. Sing penting mangan kok. Iya. Ya nek telek iki ora dipangan. Pangan bae. Terus artine Kagem warga Playen mriki. Mugi tambah Mugi rukun. tambah rukun. Jejere Mbak Ayu. Ya dungane apik kabeh sinden-sinden iki. Apik-apik dibayar kok. Ha iya. Ya ora dibayar teneh elek-elek mbok yakin tenan. Ulang tahun sakaremu ora sakaremu. Ayo Mbak Ayu. Gawe sumur. Belum. Wong wedok kok gawe sumur. Ngene Mak, emansipasi wanita iki saiki wis pirang-pirang. Piyai putri dadi sopir ya akeh, sopir Grab, sopir Gokar, piyai putri akeh. Piyai putri becak we ana. Piyai putri cleaning service we pirang-pirang. Dadi saiki pegaweane piyai kakung do dihandle karo piyai putri wis pirang-pirang. Ning ana siji sing ora iso diganteni. Apa? Bong Supit. Rakin ora iso. Iya. Ora bakal diganteni. Nek upama gelem malah apik lho. Oh. Wong mesti ketara banget. Terus Ora metu banyune. oh, ora metu banyune kok. Kok dipek-pek ngono metu ora. Sing jeneng lendut kae nek ditaboki pek-pek ngono banyune sok metu dhewe. Terus artine Ping pinten, Pak? Le ulang tahun ping 158. Oh nggih. Sugeng ambal warsa Desa Playen ingkang kaping 1. Waduh. Weh, ora apa-apa. Penting dongane, Pak. Sing penting dongane. Mugi saya mulya rakyate. Amin. Ya iki ya go ana nawala saka Bapak Kepala Desa Playen ya. Ngaturaken panuwun dumateng sedaya panitia lan sponsor. Nyuwun lagu sing gayeng ugi matur nuwun dumateng sedaya para rawuh, sedaya kemawon pamirsa ingkang kepareng rawuh lan para tamu undangan. Ya, sing wis kepareng paring donga marang Desa Playen ya, Mak. Iya. Ayo parikane bacutke. Ya. Mangga. Dolaneng kali. Dolaneng kali. Wiruh ula gedhe tur dawa. Wah. Wiruh ula gedhe tur dawa. Tur aku ora wedi. Ulane sapa cenanangan tekan kali? Ayo ula sabane kali kok cenanangan tekan kali. Terus Warga Playen mriki mugi mudi apa mugi? Mugi, Pak. Mugi oh ya. Sale mau saiki mbok menawa bahasane wis dibalik mugi-mudi. Warga Playen mriki mugi Heeh. tansah pinaringan kuncara. Amin. Kuncara jan laris tenan bengi iki. Ya. Ayo jejere. Pinter kan Gusti ya. Motorku mejen. Sik, salah. Kalimatmu basa Jawa iki salah. Pripun to? Nek mejen ki bangsa rek, bangsa
kembang api, mercon kuwi mejen. Nek montor iki macet. Motorku mogok utawa macet kok mejen. Ya ora apik kok ya. Iya. Parah. Saiki nek tok dumeh temboke dilepo terus ning ngarani tembokku diglepung ya ora kecekel. Ora kecekel basa Jawa kudu sing apik. Baleni mikir tenan. Kok mejen-mejen apa? Macem-macem. Yo, baleni, Pak. Yo. Dipan suarane. Genine mejen. Oleh, Pak. Genine mejen angsal. Apa? Geni. Geni iki mati kok. Geni kok mejen. Wah, lah iki geni iki mati ora murup, genine ora murup kuwi pas basa Jawa. Kok mejen? Baleni meneh, Ya, golek sing ukara. Arep gawe ukara terakhir mejen kudu golek kalimat sing pas. Iya. Malah semaput po ya. Ayo gawe. Tenang, Pak. Ya. Tuku ragi. Oh, tuku ragi ganti. Nggo gawe tape. Mugi sedaya warga playen mriki. Wah, wis padha kabeh. Lancar rezekine. Ya, lancar. Kuwi malah apik, wis mejene dibuang wae rasa dienggo. Iya. Ya, mejen kok disumat-sumet ora mbledos. Iya. Yo jejere terakhir, monggo. Iya. Wah, sindenku sing pinggir dhewe entuk pisungsung buah-buahan. Iya. Ya kok ora didungke kancane. Ora ana sing wani njaluk kok. Coba mbok ana sing sine njaluk. Bu, mbok go mriki sikut apa? Arep ditandur jare. Iya. Yo, monggo. Ning Wonosari. Iya. Mang tuku jangan lodeh. Wah, jane ora pas. Wonosari iki jangan Lombok. Moh ben. Moh ben piye ku, Mas? Niki muni rapas, ben ya ora pas. Heeh. Ku dipaske dhewe ya. Terus artine Sugeng ambal warsa dusun playen mriki. desa. Oh nggih. Sugeng ambal warsa desa playen mriki. Heeh. Sesuk nanggap dalang pekok meneh. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Sing ora trima sing momong aku. Sing momong kowe sapa? Mbah Mul. Ngawur. Ale kok wong dikai rezeki kok mekok-mekokke. Ya wis ben ora apa-apa. Panasutan aling-aling monggo dilajengke ya. Ya iki sisan gawe no. Ya. Pak Lurah mau nyuwun lagu sak karepe waton gayeng kanggo ngaturke panuwun kagem para rawuh, para lenggah sedaya kemawon panitia sponsor ingkang pareng rawuh bengi iki. Ya, ya. Panasutan aling-aling Caping gunung. ya, kanca-kanca, ya. Misoang caping gunung. Ya, Mbak Wahyu. Nadyan wadon sarta. Yuk. Nadyan. Nah, kuwi suarane mejen. Nadyan wadon sarta
biyen suarane apik banget lho. Gedhe ya arum, cilik ya iso mentit gali-gali kae. Bareng mangan telo pendem kegedhen ki terus rusak otote. Inu. Oh, kayak jajare malah kemeklen kae lho. Ayo gak diteruske kok malah guyu ora. Inu maneh. Inu maneh banyu Ya, diteruske yo. Jaman. Malah sing ora-ora. Ya selak ngele wutuhan lho gondor. Jaman. Lho wonge protes. Ora trima jarene. Lah aku sing nyritani bojone kok. Oh iya. Mangga. Dek Mangga. Monggo. Yo
Sampe gunung iki suwuke nganti werna-werna ya ana. Ni saiki ya ya kaya lagu model saiki kae. Ha. Hip hop. Hobib ora. Minggu walike kono. Iya. Ayo genti diaturake lagon sak banjure. Ya. Nyuwun lagu Sesideman sing gayeng sanes dukuh, sanes RT. Wo. Kula namung Mbah Zainal. Weh. Ya diaturake ya Mak ya. Sesideman. Heeh. Sing kepareng nyekar sapa? Sing kepareng nyekar coba Mbak Agnes. Oh iya, Sesideman men maju ning ngarep. Sesideman anggitane pepundhenku saka Blitar. Ya. Ki Haji Syukuron Suwanda, ya. Pepunden dalang kuwi ngono ya, Mak. Heeh. Pancen apik-apik anggitane. Ya. Ki ana tunggalane pelok jenenge Sambung Wanci Dalu. Oh iya. Kuwi ming anu terinspirasi saka wong dolanan HP saiki lho no. Oh. Nek do chatting-chattingan wanci bengi. Ya. Ayo dibawani Sesideman. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane Andara sang beke Anderek sang beki neno priya bagus kang olah budaya. Wah, dicengkok. Kang olah budaya Balene desa ya wis lagi dalam proses penyelesaian no. Ya, aulane ya gedhe, pendopo ngarepe ya gedhe. Kae cukup nggo wayangan. Oh. Nggo apa jenenge iki? Tasakuran le dadi lurah meneh. Kowe iki ngopo omong wae iki? Nek ora ditik-itik ngene iki ndak lali no. Iya. Alurah wis gumujeng wae, batine gundulmu atos kuwi. Iya. Ya ora apa-apa, kowe ya marahi terus kok ya. Mangga. Sowan menyang kutha gedhe Bandara Truska Yung-yun Arepa lurah iki tindakne ndi-ndi ora nggawa bodyguard. Oh iya. Mergane wis ana sing jaga. Sapa? Bu Lurah. Oh iya. Lemu banget no. Mau foto karo aku lungguh kursi iki makrek. Aduh aku. Ora digarapi. Ora apa-apa, aku guyone ya ngene iki kok. Ngene iki janjane nek dirasake guyon ngene iki sing maune tepung lagi sepisan iso tambah rumaket lho no. Iya, ngono ya Mak. Iya, ning kowe iso didukani rak. Penggaliene pasuryane kene kita nek piyai seneng gojek. Seneng gue aku ya ndelok-ndelok nek kira-kira tak tonton lurah iki saklek. Ana lho lurah sing saklek banget no. Iya. Salaman tegese salaman ro. Aku ngono wae ora ngetke mongko ngundang. Iya. Wilujeng, Pak. Wis ora arep nyenggol, ora arep ngarani aku wis ben. Ya ning nek piyaine gumujeng sumeh. Lah iki piyaine grabyak semanak nek jak gojek mesti nyandak tur kena. Ya mbangane ngejak gojek wong sing
ora iso nampa Gojek ning malah terus nesu. Gampang nesu malah terus kebak penyakit. Iya. Mulane kuwi. Terus Selendang kuning kang saking wukir swara kurang bremana ning wasis angungrum marang bendara angungrum marang bendara ndas ndiah sulik Tiah Sulestia pijer pijer incangake alis yakin iki Sugeng Dalu bojange kula Pak Uge Prasetyo saking Sawahan Bleberan Pelayan GK nyuwun ketoprak raminten edan ora karepe suminten edan lha iki raminten edan seneni Pak Ambyah iya raminten ki rumah makan ya Pak Geswan kali Bu Tati nampun kesupen bulan Desember kula tenggo wonten Sawahan Bleberan Bucange matur sembah nuwun oh iya apa ya iya aku iki karo jadwal lali kok sesuk bengi Senin ndi wis radok iya monggo terus tresno sesideman becik atenono monggo ya luwih becik patenono timbang kepisah marang kula warga karwalan praputra yo nana liwat kincange ngalismu kuwasa aku isih mampu
kutha gedhe. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tumpake Sembah nuwun. Mbak Agnesia kepareng ngaturake ya kuwi iki mau sing disuwun saka Mbah Zainal. Ya. Mbah Zainal. Nyuwun sesideman no. Wah. Lagu-lagu saiki ya pancen werna-werna. Wah. Sesideman gubuk asmara, podang kuning, lali janjine, kembang rawe, tembang kangen. Wih. Alon-alon. Arang klebon kewan nih cangkemku. Anggo mangkep kok mak slep ngono. Iya. Ya titen ana kowe. Pangan gentik sesuk. Ya ora apa-apa kaya. Karang ya bengi iki kok sok mak sliwar-sliwer. Heeh, kuwi lagu-lagu sing pancen ya sinden-sinden kudu hafal tenan. Oh iya ya mak. Iya. Masa nek melawat ning daerah Sragen ngono. Nyuwun lagu Pakde. Oh, Pakde. Pakde, aku ki anake sapa Pakde ngono. Iya, werna-werna ya, Mak. Werna-werna. Mula kudu sinau terus mergo nek ora gelem sinau ya ketinggal. Kudu dibuka terus apalan-apalan anyar kuwi. Ya, pancen bener ngono. Ya iki ana sing nyuwun podang kuning. Sleret ireng? Ya. Monggo diaturake. Sing kepareng nyekar Mbak Ayu ora urut. Mengko tatin kari ngetoprak. Oh iya. Beres pokoke. Tatin kok ngetoprak ben Mbak Ayu sik sing kepareng nyekar. Oh iya. Orisa ora. Mesakake cah meteng wis ben tenguk wae. Momong anake. Jak mayang terus. Iya. Sok karepmu nek lahir ngerti-ngerti langsung saben bayi kok langsung caping gunung. Saya modern kok Gusti iki mau agung lho, mau adil. Iya. Monggo. Dike podang kuning dibawani Mbak Ayu. Iya. Neno-neno
nadyan wujude mung peksi. Ya, ana sing bawane nganggo pocung. Kae sing apa jenenge? Wae ora apal aku. Ya. Rasa pocung-pocongan. Nadyan wujude mung peksi. Mbuh iki ora tak presake wis. Ngopo to, Mas? Aku ki nek ndodok kok kaya ngancing tanganku ya saiki. Ngene iki ora gelem leren. Kaya ora gelem ngono. Iya wis ora apa-apa. Tanganmu iki sajae saking kesele. Otote wis ngejak leren. Heeh. Ning otot liyane sok ora gelem leren ini. Mantil ora. Mangga. Kaya to keprak iki isih ajeg. Iya. Monggo. Neno. Agawe taline Agi bengi iki aku kapusan. Kapusan apa? Do ngandhake nek teh Wonosari iki enake wis ora ana sing ngungkuli. Iya. Lah iki tak seruput kok pahite minta ampun. Iya. Berane gula we teh setengah gelas iki ra kaya dekokan to. Ya nggo tombo mencret. Ah iya. Cangkem. Monggo. Ah iki lho. Padha kabeh. Iya. Terus yuk. alus manis tur mrak hati Ora saben sindan iso nyengkok lho. Ati. Iya. Cengkok ming medun ngono kebablasen. Iya. Goleki nggelar kloso barang apa? Napa? Oh, buku tak kira. Ya paling ora pate ngeng ya ora. Ngeng. Golek isi podang kuning Neno. iba bunga ing atiku nyanding bisa tombo Asik. Kowe iki senengane ngono kowe. Aku ora nyemoni lho nek ning pae tenan asli. Iya, lah iki ketoke diteri. Mesake mas-mas iki mboten anu lho Mas, sampun duka niki ming guyon mawon. Oh, lah iki wedang uwuh nok saiki. Iya. Tara abang iki lho ana tripleke barang. Gue disampokke mburi kelir. Yo. Esuk awan neng omah
radoyan mangan. Ya, monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kleyang-kleyang sawang mencok ning Delah. Delah. Yuk. Yuk. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari iki mauna. Ya. Ngaturake podang kuning. Sawise lagu-lagu diaturake, ya ngancik ana ing adicara ing angka 4. Apa? Ya kuwi pramen ketoprak. Oh iya. Sing karep kepareng ngaturake dalu menika menganu mendhet petilan inggih menika
Cempluk kalian gentro. Gendro. Heeh, gentro. Heeh. Cempluk katindakaken dening Nyi Tatin Lestari Handayani. Wondene gentro katindakaken dening Nyi Kiswanti Winama Eka. Iya. Yo diaturake. Yo Kendang Do jumeneng yo. Ki amplope ana dit 200. Yo pentas 100 bangane maling. Bangane maling. Ayo, gek cekak-ceket jumeneng ora? Totok-totok. Hah? Totok-totok apa? Totok. Ketoprak. Juranggemu aku dalang ki cangkemku padhae kentongan ngono piye? Ya ora apa-apa, wis sekali-sekali dikentongi mak. Yo, kentongane cara kuno apa cara anyar? Nek cara kuno Turuk ngono. Napa? Turuk ngono. Niku ah. RR iki turuk. Wah. Lorok. ya. Ya, mangga turuk. Ha iki cara model anyar wae ketoprak modern. Ya. Turuk. Dah. Tok. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram. Dalu menika mendhet ira-iran gento nyegat cempluk. Kanthi kalampaken dening ketoprak gaya baru. Inggih menika Senja Utama. Kereta gaya baru Senja Utama. Sugeng amidhangetaken sugeng amirsani. Menawi mboten rena ing penggalih monggo latri kondur piyambak-piyambak. Tok. Salah siji sik Ngudarasa. Cempluk neng pasar Ngudarasa apa gentho? Ya. Tok. Suwene aku neng tengah dalan. Alhamdulillah, leku blonjo wis entuk kabeh. Apa sing dikon karo simbok mau wis entuk kabeh, tahu wis, tempe wis. Apa meneh ya mau? Kangkung wis. Ndok loro ya wis. Wis komplit kabeh iki wayahe aku arep bali. Ora nganggo pisang, mau simbok ora pesen pisang berarti iki ora tuku pisang. Saiki wis rampung le belanja aku arep bali ah. Tutuk. Aku bali. Iki mau berarti ra ono sing lali, muga-muga simbok ya seneng ya wis tak. Bodan saka ngisor. Luk. Kok nek lali ono sing lali aku diseneni simbok iki ya muga-muga ora lali. Yu cempluk. Tok. Gento iki ora pincang. Tok. Kok kowe tekan kene to, Toh? Wis ket mau lek ku ngenteni Yu. Lah ngopo ngenteni? Ya engko tak kandhani. Kowe wis kok ndi? Aku saka pasar, aku mau dikongkon simbok kon tuku endhog, tempe, sayuran kuwi kabeh dienggo masak mengko karo sesuk wis kabeh wis komplit. Aku saiki arep bali. Ngomah ana acara apa Yu? Ya ora ana acara apa-apa, saben dina ya tuku ngono kuwi. Tuku. Cah Lah cukup kowe ngopo kok nang kene mbok ngalih aku arep Kusik. liwat lho. Kusik Yu. Lah ngopo? Aku wis ket mau esuk lek ku ngedang kowe. Lah kok ngadang arek ngopo? Ya sak perlu kowe ngerti ya Yu. Nyerak rene to. Ngopo? Ya nyerak. Iya piye ta? Awake dhewe iki rak ana sambung rapet sedulur to. Iya. Iki miturut perhitunganku. Heeh. Aku kok membengi iki ngimpi. Ngimpi apa?
cokot ula. Ula? Heeh. Ulane apa? Rupane ireng. Gede ora? Ya cukupan. Cukupan? Cukup. Kuwi werdine apa ya? Nek jarene simbah-simbah ki nek dicokot ula ki bakal cepak nggone rabi. Oh, kowe arek rabi? Karo sapa? Lagi golek. Oh, lagi golek. Ya gek golek akono. Aku siji ya, Mas. Wah, main ketoprak geragas. Yo, Apa? Ngapa ta guyu-guyu? upama lho iki, upama. Upama piye? Ya nek kowe iki tak pek bojone piye? Apa? Kowe iki ra eling apa piye? Eling. Kok aku arep mbok pek bojo iki aku apamu e? Calon bojoku ae kan. Ya ora. Gelem ya? Kowe iki adikku pernae, aku Mbak Yumu. Lho ora apa-apa, jaman saiki ora apa-apa, sepenting lanang wedok dadi siji, gathuk. Lah nek Gawa nang KUA ijab kabul. kuwi kena kaya ngono kuwi kena nek padha-padha senenge. Lah kowe seneng ora? Ora. Ditelateni engko rak seneng yo. Wis alon-alon to. Engko tak ajari supaya kowe nyenengi aku. Wong seneng ki ora kena dipeksa ya to. Gelem rayu, Ora. tak gandrung lho. Arep ngapa? Gandrung. Apa suaramu apik apa piye gandrung-gandrung? Rungokno. Aja mlayu kowe. Siap-siap. Siap. Tak dienggo catetan sik. Wah, wis pemaine lanang amatiran. Ya ora apa-apa wis Ben. Yo. Memanismu Terus Apa? nek kaya ngono kuwi aku kudu seneng karo kowe. Mama Piye arep memau apa? memangan kowe yu. Ya urung. Awas iki botol. Ana tremos aja ngawur ya kowe. Ide lho yu. Namus mono ra? Gah aku nek ngono. Ora lho. Kowe duwe kaya ngene ora nang omah? Dianggep aku di penyakit po. Aku gur takon, apa kowe duwe kaya ngono nang omah? Rak. Cerak to. Ya kowe aja kasar-kasar ngono kuwi lho. Memanismu angu jiwat Langgatono keseneng aku yo agawe rocite gale Ora sembrono ngono kuwi ngapa lho? Aku tak liwat sembrono. ora iso Ora mbok ora ngono kuwi. Ora tenanangan to tangane iki. wangi yu wangi Pak Njaluk ya aja Nek nganti wani dumuk aku tenan aja tangan dosa kowe. tok kapake Pateni kowe. yo Ora maju-maju aku tiba. tak tampani ayo Ora ngono kuwi. ya yu Tangane. wah tok demok seminggu ora tak dusi iki Ya nek trimo kono ya kono didilati kono. dilat nyono oh dilat nyono. Wah,
Iki MC-ne nular nang ndi-ndi iki. Dilat nyono. Tanembang iku maning. Dilatno. Piye, Pak? Dilatono. Dilatono. Oh, kok dilatno. Ya ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok kon dilati. Wis suwe seneng. Kepadake kirek apa piye? Kire kok ayu. Kirione ayu ya ora apa-apa. Hei. Ora cenanangan ngono kuwi, mbok nek pancen kowe tresna karo aku sing alus. Rara apa kang si Nadya apa iki? Iki ketoprak kok cenanangan tekan ndi ta iki? Umpama munduta rogi Kono-kono karepmu. Kuwi nek kaya ngono tingkae kaya ngono. Panggunge iki kene iki wae. Lah iki ngoyak terus e. Ayo kowe ketok men nggo sandal apa-apa ngono. Pak tulungi, Pak. Suminten kok numpak salon. mbok sesuk tak tumpake nek aja ming salon to. Aja ngono kuwi to, aku wedi tenan lho. Ya rene ya. Aku alus iki ya. Ya. Ya kan arena sik. Ayo to. Kaya ngono kok alus lho. Ayo. Ya. Ya. Alus to? Ayo. Aku tak mlaku dhewe rasa digandeng. Ku nek gejet. Oh digandeng padake wong picak ya. Ayo, Oh wis. Iki sing tukang kamera ya mah dumuk-dumuk. Wo kurang ajar. Sapa? Iki. Wong kowe sing mepet-mepet kok. Kowe sing mepet. Wong wedok ngentek ora. Lah salah to oyak terus. Aduh ya ki aja mepet wong lanang liya. Lah terus lah apik kae ro kowe. Njaluk. Aja dumuk-dumuk to. Urung muhrimi. Alah, aleman. Tar ya ta? Oh bener. Tar. Wah, ayo pemain ketoprak iki sing tengan karo larasan. Kok nembak kok tar. Malah si Tarno teko ngapae? Tar tempo. Tar. Tamtu. Saya nekat gento. Amar. Sudi. Tu. Roti. Masuk layu. Wah. Aja. Wetan gunung. Wetan gunung. Sok meneh iki. Kudu metu ki aku gak ora. Sok meneh iki nek deleh mik ra ming glah-glah. Yo. Aja dumuk. Nana. Kowe iki wong wedok ming keributan jarik. Kowe arep mlayu ra iso kowe. Tutupan drum e. Kono drum.
tekono balungan kuwi soliki iki wayang lho. Kowe ora iso mlayu nanti-nanti. Tak cekel, tak pepetke kene tak sut. Apa lho? Sut-sut gundulmu kowe. Sut. Mbok mandek kono ngapa ngono lho? Nek nembang ya nembang rasa yak-yakan. Lumampah tanpa walah ing matyaning jala iti Sumintene wis kaco. gah Pak Piye? saru Oh, manuk siji kok dikethok Ayo tak anyok-anyokke. Kene nek pengen diketok. Ngapa ngono ki? Tak tau adus ya. Adus sik kena gosoki ya tober. gosoki. Ngapa kaya manuk teruk? jeruk oh Kuwi akeh te bojomu dhewe gila ngono kok. aku urung duwe bojo nang kene aku Lah kan kuwi sapa? ijen kancaku Kanca turu. kendaraanku saya aku menggeh-menggeh Kapok. Kono kok areng nglanggati aku lho. loh Kok lagi ngoyak wae menggeh-menggeh ndapot tandangane kaya ngopo entut. Kowe lah ditantang gentoe ditantang. gentoy ditantang aku ki moh mambu tantangan yu Lah wong didelok saka fisikmu wae wis menggeh-menggeh ngono lho. bae Apa? coba Lah aku wegah kok. teman kunci angin jongeng paku Ngono lho. Aku ki sapa? Sapamu? Aku ki Mbak Yumu. Yo, Eling. aja nanting kesabarane gento lho. Iki anake Sura bangsat. Yen kowe ora gelem nglanggati aku, apa kudu aku ngruda paripeksa karo kowe? Lah nek aku ora gelem ya, aku iso wae mlayu rono-rono. Ora iso. Kowe wae wedok dayamu sepira? Aku ora wedi. Ora wedi. Ora. Yen ora wedi, awas keyu. Awas keyu. Tok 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 tok. Modar. Ora sengaja. Lah aku nek ngono kuwi. Lekane arep tak alonke kebablasan banter. Dadi maklotak ngono. Loro, Pak. Oh, sontek, Sontek, Pak, sontek. sontek, Sontek. sontek. Nggih. Waduh, Ya, sontek. ku kurang, Pak. Nggo praktek kurang. Sontek dokter hewan wae. Iya kan kowe. Ngopo to? Waduh, Bapak Sura bangsat. Wow. Bangsat dengkulmu mlocot. Satu sakit. Ya, Sontek kono mesakake nggon pilingan. Lara wateng ngono.
megah aku sesuk. Berapa? Kok megah piye golek duit 150 ki angel lho. Ameng ketutuk sithike kok. Engko nek saya banter tambahi 1. Pisane, Pak. Piye? Pisan meneh. Pisannya nganggo sing asli. Blok. Aku seneng kowe, Blok. Wis rampung, Po? Wis. Ya wis nek rampung ae apik. Enggak. Wis rampung. Rampung aku enggak. Kali Salim, damai. damai ya kene 150. Nek ora gelem rampung gentone ngangslup meneh lho iki. Blok. Blok. Matane arek ucul wi. Matamu kuwi. Lah yo Ya wis mendelek. nembang kono ya, jubuk asmara apa-apa. Apa? Jebuk asmara. Aku ora omong ah. Yo, diwecek wong loro kae. Kae bojomu le kemeklen nganti tutup lendang kae. Delok sik lanang rada pekok. Ya, kowe 50. Asa iso nyambut gawe aku. Waduh. Waduh. Ah kok kowe 100. Dit lanang. Ayo kudune nek blonjo sing wedok ki sing akeh sing dikekke. Niki bojo kula rada bodho kok ora iso ngerti. Dit akeh. Senenge biru pokoke. Nek abang ra seneng. Ora seneng. Biru. Piye kuwi mau le main karo sapa? Aku kelingan le mak tok. Lara tenan. Lara apa? Lara tambanono to. Kok ora mati wae? Kowe le main berdua sama aku toh? Itu dibagi 2 dong. Ora iso pocok diketok. Ya, Iki ki mung siji. ya nek siji iki gua aku tok bae. Ngapa? Kamu njaluk kae. Kae pelit e. Ora saiki mulo ndasmu kene kono ben dituthuk sik. Arep njaluk duit dadak dituthuk sih. Aku biyen dikeplak ya 200 e. Ayo duet gubuk asmara, heeh. Nggih. Nyingkar Ya, nembang genti kowe. Lah kowe ngapa? Aku mlayu-mlayu genti. Mangga. Nyingkar nyingkur. Dasare wong ayu nek nembang ya apik ya. Iki wis ra ketoprakan lho. Iki ki aku ming bangene ora omong. Kowe engko nek ra ketoprakan sabet arit tenan ro bojomu. Ora ya. Ora iki. Iso tenanan iki. Ning ya ora apa-apa ding iki jenenge nang panggung ya. Nang panggung. Panggung ki ra apa-apa Apa-apa, bebas. milik bersama. Hah? Milik bersama. Kok Juk langsung Yo kayak baca. milik bersama iki suarane lho kok arep Oh, tak kira apa tuas persiapan. wani ya? Wani. Ya ora. Padha sing nang omah. Wah, D. 2 pintu. ya tetep 2 pintu yuk. Kowe piye kowe? Elek kabeh suarane. Nena. Wiwi pane nyingkar nyingkur. Penonton semene madhep awake kabeh ya. Lah iya no. Ayo iki sesuk aku coba dadi dagelan. Nek ngadepi penonton semene iki piye no? Ra payu kowe. Ra payu do ra guyu Tim. Ya ora apa-apa. Ya bacotke. Lingsem yen keh mutan. Neno. Mbok jajal kowe muni.
lelampahan kangka wuri tresna tulus Suarane gede tenan ya. Apa? Suarane gede. Gede suarane. Gede sak ndase ya gede. dasmu Kok nek ra ndas ya piye lho? Nek ndase masuk meng sak tolo lek ya ora cocok. tingil-tingil Iya. tresna Ya. tresna tulus nadyane buk as mara ya Yen liwat. ya jogeti Tin, kowe sik nembang, wis pancen joget. Ya ora apa-apa. imbuh meleh Ayo nyo, aku nek karo duit iki Wah. apa? Kok kuwi terus aku ndi? Kok ya njupuk duit kok nyekel aku barang iki? Sempatan ya? Iya. Setan iki. Wah, dicicingke barang. Sing dhuwur ora apa-apa. Aku meng nganggo daleman rae. Oh nganggo. Oh, katoke jero saka taplak. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren Tanggung. Menggeh meneh. menggeh 250 lho. sidane 200 kok Ya kudu joget terus. yo terus Tak lempoe. kok tak babang ya nembak ya Ora sudi. sudi Mah. Catatan sajroning ati. Datang luntur saya
agem kula, Pak. Beli permen, oh nggih. Cepek nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya.